Gendok deno santri lulusan pondok isih terawan urung tau ketemu Pak
santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu ora ngira yen ngapusi kowe medhengke wong liya aku tansah nangis wae remo atiku kok seksa udan tangis saben dina tegane nglarane atiku banget keseksa apa pancen wis nasibku kowe tega larane atiku urip tansah kaya ngene omah ra ono tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira yen
tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnamu gawe lara nangis atiku nangis nelongso ninggal aku ngeboti wong lanang liya ati kaki kudu lila lila kowe digandeng wong liya nadyan uripku wis mulya mbok yo eleng atiku kaseksa nasibku kowe tako larani atiku Mas Kris monitor Mas Kris urip tansah kaya ngene omah ra ono tantreme nanging atiku kesiksa udan tangis sasat saben dina tak pelani tak tresnane ora ngira ning tansah ngapusi nangis nangis ati kasiksa yen kelingan tresnaku digawe lara nangis nangis langsa ninggal aku ngaboti wong lanang liya lila aku kudu lila lila kowe digandeng wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eleng atiku kasiksa mundure sak ngrekyana patya mundure sang rekyana patya ngundanging rawatya
prajurit pendeperi swara umyong kurpar nang kalawan puksor tambur yang suling pepanden tuku ndaludak lir jala dian pranyata kawuryan asri kalamun cinandra campur sari mara tresna miat langen kalaning kalayangan lar pantamu car konter kekonang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari mara tresna suka wati ingkang mijil saking tlatah Cengkareng, Jakarta Barat. Makarya sinarengan kalian kadang-kadang alkalin audio sound sumodang. Oke dimenggarakan langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Kalau dengan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Sujoko dalasan Ibu Rubinah ingkang sampun kepareng netapi darmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri nggih menika Diah Ayu Aisyah Kusuma Wardani ingkang sampun kalampahan daup kanan Bagus Acep Wijayanto putra jalu saking Bapak Kasiyanto dalasan Ibu Rohiyati mijil saking tlatah Caruban Jawa Timur. Mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan.
Kaundangan sang menika sawanipun campur sari Maratresna Sukawati. Sinungguyung kadang Seniwati wonten Catur Widyawati. Disembadani Pak Deku Joko duwe gawe pisanan nyowanke campur sari Maratresna penyanyine cah nom-nom kabeh. Nggih, disembadani Pak. Kawula temangan setunggal pokok setunggal kadang Seniwati ingkang nyengkuyung Maratresna Sukawati. Mijil saking tlatah Sragen Asri. Sawanipun Diayu Fani Ratnasari Bogel mati kepaleng jumeneng wong ayu. Geser kiwa, pentok nih kono sisan. Nggih, Mas. Ngati-ngati. Mas, Pokoke aku wedi aku. sing dhuwur kuwi lho, sing ireng Iki kuwi. kaya anu kok main anu ning piramida iki lho. Iki kelap-kelip iki lampune disko. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah. Sawanipun Diayu Ragil Saputri Bogelwati. Kok nganyar bar kok Solo kok berarti permak. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses masih kuliah semester 7 ajeng nyusun skripsi. Sawanipun Diayu Amel si milikiti Bogelwati. Munggah kene munggah geser kiri. Sinambung kadang Seniwati salajengipun made in kota Wonogiri sukses. Sawanipun Diayu Putri Bogelwati. Ugi sining guyung kadang kula kinasih Master of Ceremony mijil saking tlatah Ngawi. Menika nggih boten tiyang sanes, boten asring malih. Tlatah Jabodetabek, Bekasi, Jakarta, Bogor, Depok. Adangipun Bapak Sujoko. Malah kepara dereng dangu wonten ning Pontianak, Makassar, Rio, Pekanbaru. Sawanipun Dimas Kamandoko SSN. Piyambak Pangandali Woro Ki Bogelwati Prayitna mijil saking tata bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Mara Tresna Sukawati Alkalin Trafoto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lawan kanthi sekeca sinambing laras campur sari Mara Tresna sesakeca.
miyak sepining swasana kadang-kadang para tresna badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ibot ben gayeng. Untuk panitia sementara tamu yang mau naik ke panggung dikosongkan dulu biar Pak Joko joget bersama dengan penyanyinya. Naik Cahayu kui ayo Mas Agus. Terima kasih. kula sing nyiarke lho Pak. Kula niku sing bawa teman-teman ke sini lho Pak. Kok iso dilewati iki lho. Kancane rata anggere wah bagianku lewat. Ya wis jenengan lebone Mas. Oke, digerak nyanyi tesih boten. Apa